Panito. Monggo sesungguhan Panito lan Priya kuwi wis ora bedane. Yen to ngaden padha duwe yen to untuk padha cedheke. Panito tumpul iki. Nalika jaman semono Wiyoto keraton dhewe kentaran keraton kelingkang Roje Sopo kendhapi pangasaning keraton kelingkang Tutu-tutin jalu Tawakyo nanging Panito kang sinebut Raja Made Ewotulan kowe ngrasa kagum ora nyontol kapo Wiyoto iki nganti ora ono kanggo ngayoko sing padha wae kuwi dak keselan ora kuwi ojo kan enjoye entar-entar gayo kuwi sopo kenengan sopo kan untuk pira-pira ora yo ya harus diwosti kentolo Jangan bertujuan kecolongan dengan direk aku sok-sok aku engkau putra menika Prabu Sima Ciwon engkau putra menika Dimana nah kira orang dia bisa kuat lawan Prabu Sima lan Prabu Sima sampun dipulang siraga kersanipun negara Nagara Asman Kuno Jone kebuwe kayu kowe to Kurgo tak julengake opo dijago lewat gadang jago sampe aku sajeng pengeran Putri Purbaretna Hinaryo Ratu ing Kraton